saking Singkuang Murjani Patrau Kaltim pimpinan Opo Nuryanto. Kembali lagi spesial perform saking Arpedam Project Remix. Dan beri jalan. Kami mohon untuk dikasih jalan. Ayo, tolong dikasih jalan. Tolong dikasih jalan dulu yang ada di pintu. Awas, awas, itu bobok kawalan, ayo. Ayo tolong dikawal itu. Kami mohon para pengunjung untuk mundur, ya. Untuk mundur kurang lebih 1 meter dari pagar. Oke, mundur. Dilaturaken sugeng rawuh dumateng seni pantengan manunggal Simo Joyo tumijil saking Singkuang Murjani 4 Brau
Opo Nuryanto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. Seni Bandengan Manunggal Singo Joyo Kemijil saking Singkwang Murjani 4 Rau Kaltim Pimpinan Opo Nuryanto. Tembang ini spesial perform saking Arpedam Project Remix.
4 Draw Kaltim. Pimpinan Kami mohon mundur pintu kasih jalan kocok ini lebih atraksi lebih agresif kami mohon mundur Pelaturi tidak datang mereka yang mereka pelaturi dari Kasedeto. oke saudara-saudaraku kocok-kocokku untuk mundur 1 meter dari kalangan di depan pintu tolong kasih jalan ya demi kebaikan bersama terima kasih Pelaturi dari Kasedeto seman godok seman solo sarine manjang. Senggala saka wetan baling wetan senggala teko kidul baling kidul senggala teko kulon baling kulon senggala teko lor baling ngalor. Biar padang rata-rata biar padang talangan kang sejati. Kang ana wetan kang ana kidul kang ana kulon kang ana lor tengah kang junung padang rogo rayu slamet. Rasa rumasa rumah surono marang sing gawe urip rino lan mengike blak papat tanpa larapan. Niat ingsun ngaji jurang penatas kang sejati rasa kang sedih sakit kersane Gusti. oke yang bapak balita untuk mundur ya oke awas hei kami mohon mundur kami mohon mundur dan kurang lebih 1 meter dari 1 meter untuk menjaga keamanan mohon mundur awas awas oi kami
bersama MSJ Manunggal Singojaya originalnya Indonesia. Pimpinan diaturaken sugeng rawuh dumateng seni pantengan Manunggal Singojaya tumijil saking Singkuang Murjani 4 Berau Kaltim. Pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. Ya, perhatian kami mohon untuk berhati-hati ya, khusus untuk di depan pintu ya, depan pintu tolong dikasih jalan karena ini lebih atraksinya lebih agresif ya. Kami mohon untuk berdiri dan mundur kurang lebih 1 meter dari belakang. Dan ingat, kalian sopan ya, kalian sopan kami segan. Ingat, kalian sopan kami segan. Panjenengan kula aturi pinarak dateng siki pagelaran mriki. Kula aturi jejogetan kanthi gayeng marem. Kula aturi malih nggih dumateng kaki danyang nini danyang kang baureksa dusun Derau Kalimantan Timur mriki ingkang wonten mojok mercapat gangsal kang jumeneng. Ugi cikal bakal kang bedah rawang wonten dusun mriki. Kula nyuwun inggih pangestunipun anggen kula panjenengan Manunggal Singojaya badhe jejogetan wonten dusun mriki mugi Gusti maringono rahayu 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 slamet kalis ing Sambikala. Menika wujudipun pedhok bakal sesaji minangka nyumpropi cikal bakal ingkang wonten tlatah dusun mriki sedaya. Ugi dusun mriki tansah dipun tebihaken saking sedaya rupenta kalisa ing Sambikala. Mugi sedaya ingkang gadhahi kajat ingkang nderek ngrencang ugi para anggota pantengan Manunggal Singojaya. Ugi sedaya penontonipun tansah pinaringono rahayu rahayu slamet kalisa ing Sambikala. Ugi wonten wujudipun gedang minangka nyuprepi sipatipun lan manahipun ingkang padhang. Mugi padhang manahira padhang raga jatira padhang wujudira padhang sukma jatira manunggal jatira nyawiji marang pantengan Tangharan Manunggal Singojaya. Rahayu rahayu rahayu. Kami mohon tolong yang ada di depan pintu tolong kasih jalan ya, hati-hati. Kami mohon untuk hati-hati ya. Awas jangan tolong awas hati-hati. awas awas.
sugeng rawuh dumateng seni pantengan manunggal Singo Joyo tumijil saking Singkuang Murjani Patrau Kaltim pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. saking Singkuang Murjani Patrau Kaltim, pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. Nah
Kawula aturaken sugeng rawuh lan sugeng pamirsani kesenian Pantengan Putra Kumaran Budaya support dumugi putrane Dewi kalian sedulur pemuda oleh tembang iki spesial perform saking DJ Samik Project Remix.
diaturaken sugeng rawuh dumateng kesenian bantengan manunggal singo joyo tumijil saking Singkuang Murjani Padrau Taltim dipun pandegani kalian Bopo Nuriyato spesial perform saking Arbedam Project Remix. Diaturaken sugeng rawuh dumateng kesenian bantengan manunggal singo joyo tumijil saking Singkuang Murjani Padrau Taltim dipun pandegani kalian Bopo Nuriyato spesial perform saking Arbedam Project Remix.
EJ Manunggal Singojaya originalnya Indonesia. Diaturaken Sugeng Rawuh dumateng kesenian Pandengan Manunggal Singojaya tumijil saking Singkuang Murjani 4 Berau Kaltib dipun pandegani kalian Topo Nurianto spesial perform saking Arvindo Project Remix.
rene, kelompok. Kene. Oke. Kita memasuki sesi lucu-lucuan. Kene, kelompok baris. Ayo baris. Sik, tolong anggota. Anggota. Baris. Ayo, baris. Baris ngapi. Baris ngadep ini. Baris gini loh. Nah. Cul. Ngomong. Ayo baris. Rene. Rene lo. Coba nah, nggak ada kayaknya. Nggak ada kan tadi jualan garu manis? Nggak ada. Baris. Habis ngapain? Kau bilang bukan makan. Siap, gerak. Setengah lencenganan, gerak. Setengahin di Cabai terasi itu. setengah itu separuh. Ini sing tengen. Ora loro karo situ. Setengah itu malang kerik. Ini lho. Manis kan Mang Des? Kok Manis banget kok. Gitu. Tapi ini Karena banyak rasa- gulanya kan. Banyak gula. ayo dan tuman Pak. Ayo. Ini ada gelasnya. Cul. Ayo ngomong. Ayo baris. Ayo. Sebentar. Ambil Pak Yusuf nang dicepai. Ambil Pak Yusuf. Pai panganan. Ayo. Pendek ini. Baris. Ayo. Udah ya. Ayo. Ngajak Bapak bikin tuh. Berhitung mulai. Ada gulanya nggak enak. Siji. 5. Duh, mari siji kok 5. Loro. Telu. Papat. 5. Si banter. Mari 5 kok 5 maneh. Sekepi. Nyari jajan. Apa sih itu? Oh, lu. Mangga dibilang jambu bilangnya. Kene ngono. Kene ngono. Riko mangko ambek Pak Isran. Ngono Bapak. Riko mango ado-ado karo Pak Isran ku ditekakno mrene. Perlune iku jak menghibur. Syukuran ulang tahun anake yaiku kelulusan oleh sekolah. Lah karo Pak Isran mang Riko dicepaki diliwetno ketani gitu. Ya ngono. Wis dicepaki yaiku ketani ring lah berhubung Riko gak teko-teko. Boleh ketane ku dadi intip. Yo, ketane boleh dadi intip. Yo berhubung gak ono maneh. Yo Riko kabeh kudu nyadari. Yo kudu diterima. Wis intip-intip berita sing penting disuguhi. Yo. Ayo gorene. Nah, iki lho. Intipe nganti kok ngene iki. Dia cuma berbahaya. Kosong. Lah jenenge intip iku ya apa gak gosong? Yo. Enak dia, enggak Hah? asem. Enggak asem itu. Gosong. Lah jenenge intip ya mesti gosong lho. Gak enak. Sik tak jalukne bumbu yo. Lali
Pak Isron nang kok lagi beboni. Sik tak bebonane. Kalau adiknya masukkan tas loh. Oh, sini ikut di sini duduk sini samping bapakmu. Sudah aman loh. Iki lho. Intipe wae ndek bak kok. Ada takut. Iki. Mbak bilang ya, Mbak. Tapi aku udah katakan Mbak. Ayo. Salah, Wis. Mari tak jalono bobo yo mangko. Ngacak pilih ono enak apa ora? Iki lho sik ketok terus ngono lho. Nah, enak apa ora? Nah, ayo ngono ayo ditum. Dulure ndek kae kabeh. Ayo dulure ndek. Iku katene adikku. Ayo Rene. Iku kok dhisik iki lho. Ayo ditum, tume dulure. Iki dulure ditumi. Dadi cek rasane lek mangan intip kabeh. Nah, ayo ngono. Ayo ditumi dulure, dikai intip kabeh. Kenapa ya, Mas? bilangnya jambu Mak, dia bilang gitu. Mangga enggak asem. Memang mangga ini enggak ada. Kamu udah makan nasi kan? Asam kok. Enggak, manis enggak kayak mangga yang biasanya itu loh. Pakainya. Enggak dia, enggak dia. Ya iya malu. Tunggu loh. Aku mana? Ayo baris. Ojo kadek ngisin-ngisini. Dicelok ado-ado mbek Pak Isron kok. Ayo Rene. Ayo. Wis mari po dorong ning ngedome dulure. Ayo. Gerak-gerak ini, Pak. Ayo rono. Lah wis mari. Seru kono. Iya. Sopo tuan rumahnya Pak Isron? Ini loh. Rene. Baris kene lho, cepetan. Itu masih ibu tuh. Ayo Rene. Rene cepetan sih. Ayo. Ya, ini bukan mangga. Iya itu lah lagi. Habis ke satu. Ya Allah. Bu, Ngono. Riko iku ditekakno ado mrene yo. Lah, Pak Isran iki mang ngomong nang bapak. Pak Nur. Nyata sih tuh anggotane Riko iki kabeh. Apa iso jarene saiki ana sing ngetren goyang semut. lagu muda. Dia kena semut. Yo. Jarene Pak Isran ngono. Iso tangane sampean niku goyang semut. Lah dadi supaya Riko kabeh ambek bapak gak izin. Saiki tunjukno. Ya apa sih goyang semut iku? Kudu bener. Lek salah tak kongkon baleni. Ayo baris. Goyang semut operator. Baris goyang semut. Ojo kadek ngisin-ngisini. Ayo loh. Goyang semut iku ya apa bapak? Pak Isran pingin roh dadane. Ayo. Jadi ini kan Pak Nuryanto itu. Ini kotor. Jadi ibu. Ayo mulai. Sakadung kading, pak dung ding dung pa dung king. Sakading pak dung ding dung pa dung king. Tuh, kok dulu. Sakadung kading, Ade ora goyang semut tak kongkon baleni. sakading
aturnya ditelok sih. Sekadung kading, pak dung ding dung padung king. Sekading sekading, pak dung ding dung padung king. Sekadung kading, pak dung ding dung padung king. Sekading sekading, pak dung ding dung padung king. Sekadung kading, pak dung ding dung padung king. Sekading sekading, pak dung ding dung padung king. Sekadung kading, pak dung ding dung padung king. Sekading sekading, pak dung ding dung padung king. Sekadung kading, pak dung ding dung padung king. Sekading sekading, pak dung ding dung padung king. Bisa. Ngelompok. Wes, culno. Wes. Ayo saking ngelompok mana ngelompok? Ini ya. Ini tangan tadi. Ayo. Sekedung kading. Ayo. Si ono kan situ. Ayo ngadeg sih. Ayo ngadeg. Ayo. Ayo mudun. Si ono kan tongkas. Cuma cepet. Nun, loh siapa? Ayo mudun. Lo. Ini. Proses begini. Siapa kasih dong? Ake. Diceluk kok bedane. Ayo cepetan. Asam. Gede. Kene tuh. Apa gede banget itu? Pakai. Ayo baris. Baris sing api. Ayo. Bapak. Ayo baris. Pak, itu asam itu. Ayo. Oh iki dadane. Iki mang goyang semute wis mari. Ayo Maria. Saiki kari situ. Sing wingi ditakokno. Ayo. Joget panen. Kok karo ngenteni kiriman. Yo, tetan karo ngenteni kiriman. Soalnya ki mangko mbek Pak Yusuf, Mbak Isran wis didano. Yo, ayo. Tetanene operator monggo. Tetane.
Rene. Iki lho kirimane wis teko tibae. Ayo Rene. Hari ini kapan Lombok? Ayo Lombok makan kiriman. Ayo gini loh, iki lo mangan kirimannya wis teko. Bunyi Pak di belakang Pak. Oh. Kok salah kena bom gue. Ayo. Cepetan Rene. Ayo Rene, baris. Coba yang lainnya tolong dibongkar, dibersih. Soalnya ini atraksi sudah paling akhir. Ayo baris. Ayo ngelompok. Bu, diwakili Dimas, Bu. Diwakili Dimas mana? Bilang ibu ayo nyapu tuh Dimas nyapu. Pakaikan itu ayo. Pakaikan bapak. Berani enggak? Enggak. Pakaikan siapa?